Kene wong ayu. Piye Kang Mas? Yen to kasunyatan iki wis ora dadi apa. Dadi apa? Ora dadi apa-apa. Ora gampang opo lakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ngapuranan aku yen ninggal spesial untuk Mbak Isma nanging atiku wis tutup sing baper kene malah Gusti tansah nunggu apa panyuwunanku muka kowe ninggalin tok gantiku tapi durung lilo yen winyaning wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing ngerti cukup laleno timbang atimu lara mergo Mas Dwi, bapak mulai aja tukaran lho. dipaksa atiku percaya yen kowe ngandeng wong liya nilakake aku sumanding wong liya Agen Sak Putro harus Jen Rinto Audio, terima kasih. Mayang Sari tresno tansah nyoto mung sawiji kanggo sira rungono iki ora gampang nompo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranan wis ora dadi apa wong ayu yen kowe kuwi kabeh wis dadi kepilihane wong tuamu aku ikhlas ninggal sliramu wong ayu wis duduwemu sakno tansah nunggu apa panyuwunanku muga kowe ninggalin tok gantiku rungono iki rungono iya Kang Mas hati durung lilo yen winyaning wong liya apa iki kasunyatan sing tampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing ngerti cukup laleno timbang atimu lara aku rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya kowe nyanding wong liya ake aku sumanding wong liya bisa kasih ya enak lagu nih tansah nyoto mung sawiji
kanggo sira ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ngapuranen aku ninggal esramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah nunggu apa panyuwunanku moga kowe wis rasa nangis sing wis ya wis ya sabar sabar wong lila kowe andeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ning ati nanging dudu aku sing wis cukup laleno timbang atimu lara perkara tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong ya